Dino kang becik iki gek mapan kono piyuk ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjuk pendataran kedang diwiti oleh pendataran kawiwitan. Oh,
yang ada di Trenggalek. Nanti mau menyajikan apa dari Trenggalek ini? Oh ya, ternyata ini nanti yang akan tampil pada saat kita hibur grup Ludruk. Iya. Baik, sekarang Anan. Tidak akan saya kasih pertanyaan begini. Akan tetapi, apa yang kamu bisa? Ya, apa yang kamu bisa? Kamu naik di panggung ini, silakan. Silakan lakukan apa yang kamu bisa. Yang hubungannya dengan kesenian tentunya. Setuju? Baik, silakan Anan. Ayo Anan. Ini setting panggungnya sudah mau selesai soalnya. Sembarang, ayo sembarang. Prosederek monggo tindak Trenggalek, kutha cilik pabrike tempe kripik, alen-alen wis ana wiwit biyen, uga jajan warna-warna camilan. Apa maneh kembang jengkeh si akeh, wohe duren yen panen ora leren, uga salah saiki saya mrajak, pari jagung delene ledung-ledung, kuwala papan pari wisata kang manggone ana ing watu lima, pantai pelang indahe pancen kondang, pantai mriki bisa andutut ati, wayah sore tindak alon-alon, katon rame indahe gawe kumpul, muda-mudi akeh sing padha kumpul, nanging aja banjur terus ngelantur. Ini kalau nanti sudah rekaman ya, bisa jadi satu album. Panjang sambil promosi kota iya yang ada di Trenggalek. Tapi itu bukan pertanyaannya. Dikongkon ngopo maneh aku dia. Cukup nyanyi mau dikasih pertanyaan? Nyanyi saja. Lah kok nyanyi saja? Saya cuma ingin tahu dari Surabaya sampai Trenggalek. Ya, Surabaya sampai Trenggalek. Satu saja saya pengen tahu. Anan, kamu tahu siapa nama Gubernur Jawa Timur periode 2008 sampai 2013 dan wakilnya? Pak Dekarwo dan Gus Ipul. Kita nggak bener aja ya. Baik, terima kasih Anan. Silakan untuk menerima hadiah. Baik, kami silakan panitia. Ya langsung aja. Silakan naik ke atas pentas. Malah panitia yang mendatangi. Terima kasih Pak Toto. Baik, terima kasih. Anan telah mendapatkan door prize dari Bank UMKM Jawa Timur. Silakan untuk menyelesaikan administrasi ke Ibu Nurul. Tempene alen-alen bakari monco krojo, tanaman pon-pon kopi praja sewi pranyata subur makmur kutha Trenggalek.
pancen kaya wong edan. Yen awan ora iso ngrasani mangan enak. Yen bengi ora iso turu angler. Wong lamun karo sing jenenge cempluk. Karo nunggu cempluk, aku tak tinggal ketembangan wae. Tepungan kejenengku gendong aku iki kowe saben dina atiku apa iki jenenge wong gandrung karo wanita antarane Surabaya jenenge cempluk yo Asia yen Hei, bro, ini apa? Ora to, Kak. Kowe iki ngopo to? Kok mesti lho nyegat-nyegati aku iki? Lah kok nyegat sapa? Apa kok nyegat bapakmu? Berarti keserawal brewos aku, Mbok. Hei, bro. Aku ki seneng kowe. Gelem ya kowe tak mek bojo. Emang, kalian mana? Kalian yang ndi? Wong aku seneng karo kowe. Cinta pisan. Ngaliya kan lho, aku ki emah karo kowe. Kapan menunggu ayu kowe ya Omah gedung Cempluk calon bojoku. Mula sumingkir kok kene pengen awak slamet. Oh, durung tepuk sepaku. Ayo ditepuk wae. Jenengku Raden Subroto. Jur, kowe sapa? Aku Suro Gendul. Anake Suro Bangsa. Cempluk calon bojoku. Calon bojo dadak diuber-uber wong kewan wae. Mula urungno niatmu kuwi. Ora bisa. Aku kadung seneng karo semprot. Mula yen kowe kena tremar. Sumingkir kok kene. Dibang tasbah dadak betawi sampeyan iki. Ati, ayo. Aku ayo kowe mata iki kowe. Ora
Yo. Ya cemplung kita kongkon golek banyu nang muncul kok, Pak. Lah kok lek bagi wis diitu repet-repet mang. Ya meneng wong mulih ning endi to Pak parane? Yo. Lek kongkon anak iki kok delok-delok wayah. Ojo sik peteng gedhe kok kon dia. Lah lek ana apa lak yo diade repot to. Arep piye? Ya Pak, sik to tak jajal tak unake kowe rono. Turun. Pak, Pak. Wedi karo sapa, Nduk? Wedi karo sapa? Wedi karo sapa? Kok kaya orang macan muncul apa piye? Aku wedi karo wong edan sing ngetek bojoanku ta, Pak? Di wanu-wanu bodoh anak sorong menggolo. Ngomong. Oh, kita tuh bocah sing bodoh kowe. Kowe wanu-wanu bodoh tuh tak sambung kalau ngene-ngene. Pak, dudu kuwi lho Pak, wong iki, Pak. Iki jarene wong iki sumber-sumber kowe. Tak ngebul sapa jenenge? Nami kula Raden Subroto, putra Adipati Trenggalek. Saya panjenengan kula ngatur bukti. Sampun, mboten napa-napa. Kowe mau brakondo lek sing karo Raden Subroto. Kowe ra ana nek aku. Mulane to, Pak. Kowe iki aja ketutu lek nesu-nesu ngono lho. Halah, wes. Di sini. Raden, kamu Raden, apa? Berkurupin, apa? Oke Raden, pinarak dateng ngebet. Lho, aku ya durung kenal lho, Pak. Nalika aku digundung karo Sukabento, ya wong kae Pak sing ngomongi aku. Mbakne. Apa, Pak? Para tenang to, Mbakne. Tangga gentul sing kurang ajar karo anak ati kowe iki. Gento, Pak. Yo. Gento cahe gran kae. Oh. Bocah kok ora kapok-kapok kok berani cempluk ae. Cempluk kan? Wes, pokoke ana tamu ngono. Ngono iki. Kulo mati to. Ayo, Duk. Bocah lagi duduk. Kok ngono tak tak samlo. Lah kok mati dhewe kok kromo. Aja kaya ngono. Pakde. Rupane cagot wis wae njur sak area harap. Aku ora trimo Pakde. Tak lakone bapakku. Laporno, aku ora wedi. Bapak! Iya, Dok. Jebul ditutup gelangane to Bimo. Yo apa? Ayo, ngene sih. Rasuti. Yo. Ora ndlomo ae. Aku mrene ngentutne anakku. Sajake kok ana perkara nang kene. Nyaku anak barko Prasara. Gento sing bocah. Ada kesan perkara. Kamu piye? Ngene lho, Kang. Iki terengkat grojokan. Anakku gento bodo cengkok. Yang golek bojo kok nek dalan. Oh, lu kok yang bener. Pikiran jale. Yen bapak lamare anak kurang ditompo, aku wis trimo. Jalanan gento pancen rupane ya elek. Nek ya jon ngilani gampane nek lho. Ya sing jepituwe. Blas kowe. Aku piye? Yen ana ra tanding, yo gramane ngene terus maju. Bedal, kowe aku sing menang. Ayo, Pak Ladeni. Yo. Pak. Coba. Ayo. Coba. Ayo.
Coba tak Suminten anakku ya. Gebrak. Jurowah pikirane. Tunggu kan salah mereka. Salah beda. Bisa kan mereka? Oh, tenang gue. Dua, ayo yang gampang dulu. Ditanggulangi dulu. Dulu. Aku malu Mas Broto. Aku malu Mas Broto. Tambani. Pranyoto Adi Suminten dan Ayu sangat bopo. Mangertos Ayu mekaten, kula rak turun nampi Adi Suminten dan sisian kula. Ndi? Menawi kula nampi switanipun anakku. Anggih sangat kula nampi Raden. Kanggo. Oh yo, Iki piye kan? Anakku Suminten ya kepek bojo Raden Subroto. Lah anakku cempluke piye? sik perkara kuwi sik tak pikir kan. Bentar iki. Pono wae kok repot to Kakak. Mendek sing cemplo wae nang bento wae ra yo beres. Yo bener Pak. Cemplo kanggo aku Suminten kanggo Subroto. Ora bisa. Menawa kowe aku ngerti. Penonton. Ora smart penonton. Ngene wae. Yen pancen cemplung karo Suminten Tresno, para Subroto, tak sumangane ora Subroto mawon. Sudah deh. Nuwun sewu. Kula mangertos, bilih Adi Cemplung dan Adi Suminten sami-sami tresno lan kepengin isian kula. Anake bab iki kedah kula aturaken kepiye? Marang Kanjeng Rama Adipati Bratakusuma ing Trenggalek. Nanging aku sing goblok. Yo kowe marep aku piye? Perkara kowe tenang bae to, tak golekne jodoh. Ngene wae. Yen pancen yo cemplung ana Suminten Tresno. Ayo saiki monggo disubyo-subyo anti nagap tari Proyakso saka SMA Negeri 1 Karawan Paduka